adalah segala raja alam kegenapan. Ang disebut yaitu Buta Raja. Ada di saat saiki, ada di oleh undangan saking bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Lawan dening ketemu lawan sedulur singa baru. Mulane rasa penasaran lawan sedulur saking subang sing dua ini. Son kelebegar racikan tempat kedang gamelan semedengi nake. Mulane semono isun pengen jajal lawan dening singa baru. Sing dua racikan gamelan tempat kedang enak. Hitung-hitung kanggo lelipur maring pikiran isun. Priwe jiwa buta. Isun pengen ngobrol sejelasnya. Priwe jiwa buta. Hari racikan tempat kendang kabelan. Singa barokang keceluk suaranya enak lembegar. Suara jepang. Bulan yang semenuk. Hitung-hitung kanggo ngormati wong suka pernah. Iya, priwe dewa but. Nyiptakan sair-sair abot ningana. Oh, konon. Iya, karena mama Nesa hajatan semene miriaku karena saking abot ningana kenang. Wabuta. Iya. Mau ana pesen sing majikan. Siapa jeneng? Majikan wadone ku jiwa but. Piwen sineng. Pengen nunggang di singa Depok. Oh. Sekalian acara haul jiwa buta. Oh anak haul. Iya, ya deku majikan wadone pengen numpak di singa Depok karo adine. Oh ayo. Ya, jadi sekalian tuh wabutane bari nembang. Abot ning anak, majikan iya. Bapak nunggang ning singa Depok. Bapak numpak ning singa Depok. Iya, dudu numpak ning buta, dudu ya. Dudu ya abot. Kon, yor apa-apa. Ayo lah. Pengen baru racikan gamelan tempat kendang singa barong. Butanya kurang beli jiwa, Bud. Iku, si Cimaning. Ayo. Ayo, Nen. Anu majikan, majikan badannya wis numpak durung, Bu. Kon numpak, ya, Bapak numpak dingin, Bu. Mama Nesha. Ayo siapa musik kabelan nih? Yuk, ayo Jawa Buta Raja. Iya. Yeah. Langsung diputer je lagunya. Langsung. Iya. Khusus kanggo Mama Nesha. Majikan wadon dewek. Dan uga kabe masyarakat suka pernah. Ayo nang diputer nangah. Ayo kago sedulur Buta Raja, Buta Sirena, asik. Super. Aye.
Indonesia. Binawan lamun ora abot di anak binawan. Suwut memang pancen bener nang ya. Racikan tebak kendang pabelane singa barong. Waduh, pancen ya. Keceluk muluk ning asone glebegan. Lama nembe weru buta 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 raja bisa nembang. Ai, ya belajar apa sih nang? Sekalian bari dilubaraken ning buta raja. Iya nang. Iya dilubaraken haule majikan. Nang. Iya. Kuasa delika semana. Ayo langsung wa dilubaraken. Ada ucapane bangsa de manusia. Iya. Najan ucapan mau ora disakseni kelawan tangga batur sedulur. Nggih. Nang ingkang kuasa ingkang nyakseni. Nyakseni. Ucapane bapak tuan rumah ibu tuan rumah kunang. Dipun nyuwun. Sira bencang mesuk diparingi waras waliyat jati-jati temening waluya. Lamun sira rosulan bakal tetupakan singa dangdut, singa barong saking Subang. Toli majikan wadone pengen nunggang ning singa Depok karo adine kok gak jawab but. Bulaning semono. Ning dina awan iki disakseni kelawan tangga patur sedulur. Disakseni di tangga. Lamun bapak tuan rumah pernah ngubarakan kaule. Lir hibarat sekar kentar sekar kentir. Yeah, kentar. Kentar kegawani ning angin. Kentir kegawani banyu. Yeah. Bapak tuan rumah wis ditang kang kuasa ora bakal nagih. Lubar luar bapak lubar. Bapar luar matur kesuwun jawab putar. Muga-muga hajatan ning bapak tuan rumah ibu tuan rumah ning binawan iki diparingi sukses. Ora nalangan lan rintangan. Yeah. Singa kaya rejakine, waras badane, selamatakan dunia dan akhirat, tetepakan iman islami, tanggo senok sing rasul, muga-mugi ada di anak kang soleh, bakti lawan dari kedua wong tua, nusa, bangsa, serta agama, benjang kelak dewasa muga-mugi ada di anak kang sing sukses. Oh, ayo nangah, sekian, dimulai maning, racikan kendang gamelan, singa baru nginang. Aduh. Buta si jineng gerob.